Manujum. Kula nggih. Menika Yai Prabu Dewa Pratala sampun ngadhep. Kula aturi dangu nggih Ingkang rayi yoga kula Prabu Dewa Pratala. Yai wonten dawuh. Tak percaya pacak pabarisan ngatur Prawadya Bala ana wewengkon negara Ndrawati. Kepiye pekabarane? Aduh Koko Prabu kedengangan awit rikala semanten ingkang rayi pinanggih kaliyan satriya Garbaruci ingkang kekasih Raden Sencaki. Mboten nginten yen menika kadangipun Bathara Kresna Wasana. Kula ngantos setya bloko menawi Udawa wonten ing pakunjaran satemah Setyaki mboten narimaken tempuh Bandayuda mengsah kaliyan kula. Upami kula mboten kepelajar kula kinten pejah wonten tanganipun Sencaki. Wah, ora patut. Paman, kula nggih. Menika yen mboten saya dipun piyati barisan Kurawa sampun kewiyak wewadosipun. Wah, ora patut Pak Sencaki ndelindip temen. Waspada mangerti marang kanan kok dari bisa tumindak alus. Kedang atos-atos lho, nggih. Iya, Pak. Sigra mangrakiting nawan sasangka majarana jagat nyokang kinarya momong sarirane ingkang kacarita dening ngantos dangu Kocapa Piswanira Bambang Sandiwarna papanjing pabaris. Bocah Bambang inggih kula sowan sinuwun. Sapa jenengmu? Kula Bambang Sandiwarna paduka sinten? Takon karaku Dasa Kumara. Apa marmane sowan ana jroning pabarisan nganti gawe kagete para wadyabala? Ngaturaken kawuningan bilih estanipun. Sowan kula kepingin badhe pepanggihan kalian Penemban Durna. Lah mungku karepmu? Kula kepingin badhe nglebur tapak asta mbeguru dumateng Penemban. Wah, prayoga nunggal guru karo aku calon. Penemban? Kula nggih. Menika Sandiwarna kepingin badhe matur ngersanipun Penemban. Badhe nglebur tapak asta mbeguru. Nah, ra tenan wis. Wong iki nek juara nilalah. Ana ngendi-endi digoleki, ana ngendi-endi digoleki wis enggal maturan njaluk ilmu apa nggih, njaluk ilmu apa. Mengko tak ning. Arep gayuh prawan ngendi? Mengko tak reka dayake. Ora sandadak nganggo guna piranti rasa sandadak pengasihan. Udu to nganggo mbakoku wae. Kebulno, mengko banjur kecentel. Bab menika gampil ingkang kula kayuh mboten sanes kejawi namung lampahing kautaman. Nah, bener. Nanging aku duwe penemu ya, nggih. Aku durung bisa mejang ilmu yen durung bisa padang pikirku awit wektu iki pikirku wis peteng. Inggih. Nyadong kelenggan patih ora ngrasa dalem anak Prabu Jaka Pitana. Jalaran iki patih komplang, ora ana pati ing Ngastina. Iki mongko Wituska goteng akeh. Sing bakal di wisuda aku. Inggih. Nah, sesuk wae tetepan mate banjur tak wejang. Mekaten. Dina iki aku njaluk tulung. Aku karo Raka Mangger Prabu Dasa Kumara bakal sowan ing kraton iki pakunjaran tunggune
Oh inggih pakunjaranipun sinten? Udawa. Mengko samangsa-mangsa napa dawuh apa esuk apa sore dipidana pati. Kowe mengko aki bisa bali ana pertapan Sukalima, kondur ana ngersane wong adamu aku. Matur sembah nuwun Rama. Monggo, Ger. Tak paringi kanthi adiku Yayi Prabu Prataladewa. Matur kasinggihan sanget. Yayi wonten dawuh iki kadangmu Sinarawedi enggal kantinen tunggu pakunjaran. Nuwun ngestakaken dawuh monggo sowan Koko Prabu. Bejo kemayangan. Sing ati-ati aja nganti ucul dawa ya, Ger. Sendika pasrai tenggo pakunjaran kalian panjenengan inggih kalian kula ayu ingkang pakunjaranipun Udawa ingkang pundi iki wonten lebet pakunjaran menika papanipun Udawa ing badhe nampi pidana pati lajeng rencangipun kula kalian panjenengan mboten wonten namung kula panjenengan ragi tebih saking pakunjaran para wadyabala ingkang persasat tepung gelang ngepung pakunjaran ampun ngantos wonten dom sumurping toya nanging yen wonten ngriki namung kula lan panjenengan mekaten krasa tangan nyan tunggunen aku tak mlebu pakunjaran. Ayo Bagong melu. Nggih. Nang endi Udawa iki? Kowe kok melu nang kene dukum kowe le? Nggih, Pak. Kula mendhet ayam. Wis kana metu kana, iki tak luwari kabeh ya. Nggih. Besok juga aku. Ana wonge wedok barang. Nang pakunjaran inggih Mas Bagong. Kula wau ngajeng sampun gadah simah. Lajeng kula nyeleweng. Oh, ninggal bojomu. Inggih lajeng kula lagi dipun hukum. Sesuk ora aku bebrayan ya inggih aja kuwatir. Lah Udawa ana ngendi? Niki napa niki lho? Malah dikunci barang. Aduh Kilurah Bagong. Aku tok tulung. Ngriki Patih ngriki. Mati atuh. Wis metu saka pakunjaran. Udawa bisa luar Petruk Culana. Wis sambat to kowe. Ngerora kowe. Terangane sing jenenge Bambang Sandiwarna telik Sandipe dadi atur. Prabu nyuwun pangapunten. Kula kadhawan tenggo pakunjaran kaliyan Sandiwarna. Iya. Mboten nginten jebul ingkang nami Sandiwarna menika telik Sandipaya ingkang niatipun badhe nulungi Patih Udawa.
Mulatri saya titi brani wis mati urip maneh karengga dening Aji Pancasuna ngelingono risane Subalinoto yai jagat ibu batur keparat rapatut saiki lho saged kelampan sampun saged dipun tri penyakit tugel kenging panuwun Raden panjenengan kersa paring pitulungan kaliyan kula ya wis ora dadi apa aku gumun banget karo sesembahku Pandhawa ki tanpa ana sing kelingan karo aku isa palakrama karo Diaji Ngantiwati aja Gusti Kuwara Sembadra ora bisa palakrama aku sinuwun Ndarawati tanpa menggalih kedate aku sinuwun Mandura ora paring kawelasan malah sing durung tau srawung paring pitulungan wis rasa ngendika kae wis kudu anggris luar mung gumunku garwane ingkang wujud wanita wae paring pitulungan kok Gustiku Raden Janaka kok ora paring pokoke iki nrimo sampean. Bagong, nyun, aja ngomong nek aku Janaka. Oh iya. Kareng Petruk, ora kena ngomong nek iki Janaka. Malah ngomong. Oh iki Gustiku Raden Janaka. Iya Bagong. Lah kebacet omonge. Ngaturaken genging panuwun Raden wis aja melu-melu Kakang Ndawaku sing bakal mrinani aduh njurana ngendi pertimbanganku Antiwati angger judeg iki sirahe ditaboki angger judeg sirahe sing taboki terus saya mumet wis aja melu-melu mengko tak golek aku wis aja kok kang susah to sampean iku takon sing tentrem wis mesti ketemu wis karo si Wati wis Sandiwara tandak mati Urtadira mulat lir sang pamoring pusaka Sandiwarna kowe telik sandipaya penyakit ora tedhe ngaling-aling nutut tunggalmu bisa menang karo aku nyata tiga dene samya bitutama persasa genti milang tatu noyanae Baskara Titi Ingriku Bambang Sandiwarna kacandak Cinokot Badar Janaka Gatut Kaca wonten paring dawuh paman Kakang Udawa bisa nampa pitulungan luar sangka pakunjaran
posok baline iki kang wasane pakunjaran ingkang luwih digdaya. Jenenge Prabu Dasa Kumara lenggas keca mangke kula labragi. Kota kinen mapakiring pamunyori sang rumbiwat mojo Janaka ilang tak kedhepake ora satriya kang manjing perangan aku Gatotkaca kowe sapa Prabu Dasa Kumara Janaka jaluk padha siramu